kula tak takon. Wong donga mbek wong amin iku abot pundi? Oke, ngomong ah. Nen? Abot pundi? Gak iso ngaji. Kita wong donga niku urusane awake dhewe teng Gusti Allah. Gita, niku sing didhisikno. Uang amin niku nggih hakikate ndonga, ndongakno sinten? Ndongakno wong sing ndonga dituntun didorong teng Gusti Allah. Ayo ngomong. Gita, jadi abotan sampean sing amin tinimbang ndonga. Gimana apa mboten? Mergo sampean ndorong gita meneguhkan tiyang sing donga dhateng Gusti Allah menggo, tapi sing donga niki gampang wong teng Gusti Allah. Berat yai donga niku. Ngomong berat. Kita ojo gampang-gampang ngomong berat, ketutup dhewe engko atine karo Gusti Allah. Kita ojo gampang-gampang di dalam mengabdi kepada Allah mengikuti hukum-hukum zahir sing saenake dhewe. Yang penting gak apa-apa, yang penting kan sah, gitu. Yang penting kan cukup, dicukupi karo Gusti Allah, gak diunggah-unggah, no. Gitu. Jadi susah, gitu. Jadi amin niku berat. Nah, kalau kare sampean beda, kari amin mawon, gitu. Ini ono uang jaluk duit, ono perapatan, dalan. Saya nak idwe, kering, tersinggung. Dia nak apa betul? Apa mereka idwe? Gak terima kasih, parbi idwe baik. Dia tak. Apa idwe nang pangeran? Saya nak idwe. Barang dungo kenceng, rodok suwe dungane ngelembre suwe. Apa gak tersinggung? Dia tak. Niki dipikiri koyok ngeten niku dipikiri. Uang dungo gak berjudi kon uang pinter. Gak peduli koniku uang sing ahli zikir, gak peduli ahli ibadah, gak peduli koniku uang sing wedi nang pangeran, mboten. Resep donga sing paling kok an mayyujibul idza tawwi. Iki. Nek sing didhisikno niku napa? Uang sing ngerasa kepepet mepet teng Gusti Allah. Entekno. Mboten alim-aliman, mboten mepete. Niki lho. Ngeta, kandhane wong kepepet-mepet niku napa? Waktu ngangkat tangan loro niku napa? Gak ngerasa ngangkat tangan loro. Ngeta, janji mbek pacare. Nggih, kaudanan kepanasan nggih mboten masalah. Saiki wong adem ngene, ngene, boleh nglempre. Amin, amin, amin. Oleh setan itu kok cek suwe ini saya yai. Gita barang kerungu robana atina yes. Gila, gak kerasa koyok ngeten iku mboten kerasa. Ampun, kiai ne ustate sing donga dorong ngene, wis ngene dhisik. Kepepet uang mepet ni kuntek, ni sinten sak niki, niki lah enten kadang-kadang niki poro pejabat-pejabat wis kadung kulino, gitah dalam acara nopo, seremonial dalam acara nopo niku, kak ison beda no, kapan wayai awakmu iku belajar, terus kapan wayai awakmu itu madep nang pangeran, gitah. Dungo di bahasa no Indonesia salah, gak ngomong salah, gak salah kelas gitu. Aku tak bahasa Indonesia supaya uang iku ngerti, faham lo, ngerti faham iku ngaji gitu. Metepake madep aja ngomong faham ngerti temen gitu. Dipaksa no ya Tuhan kami, kami-kami ini adalah amin, amin. Nggih ta? Akal
kali ini gue lebih menang. Mau coba sih. Gitu. Mau coba sih. Lo gitu. Jadi pikiran ni sing menang beten madepe teng gusti Allah. Iki nunggu no. Kapan wayai ngaji? Kapan wayai ngadep? Iki beten salah beten. Diganjar. Pokok ikhlas. Mandi gak. Dewe mandi ni ku dewe. Iki lo kasih dilunggu no. Dia ngapa beten? Gitu. Maka dari itu. Kadang-kadang enggak sadar. Napa? Diteliteni siji-siji donga niku. Nek wis tepak, maka kredit-kredit kami segera engkau bayar ya Allah. Langsung sing amin. Yes. Ini dia. Gitu. Dadi akhire niku ana beda-beda. Dipele donga niku karo cocoke awake dhewe. Napa kok milih ngeten niku napa? Mergo awake gak entek karo Gusti dipela-pela. Mboten salah lho, ojo salah paham lho. Mboten salah. Apik tapi kelas SD. Gitu. Silonggo no. Gitu. Ben. Nggih. Okay.